Cemeng-cemeng manggis mula katon manis. Yo ketepuk ilaku, Dik. Grogi aku mbok cedeki. Terus piye? Oh, masih yo cemeng eseme manis. Cemeng wae. Cemeng wae manggis rasane manis masih yo cemeng mesem Dek eseme manis yo ya aku mbok tabi apa piro ayo ndang yes lah cemeng-cemeng sepur akehang nunggangi masih yo cemeng ison demeni cemeng ndiase sepur yo dianteni masih yo cemeng yo sing bosen ngene no kok iso radong blas mateni kancane lho terus cemang-cemeng ae. Embong Banyuwangi.